Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndarasedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Neng ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndarasedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe kok ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang kuyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndarasedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndarasedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong Malasaya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus kok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndarasedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sartan-tantangan lho. Iya. Bagong Timbalana, wikadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna ya Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe.
Sini bali sinuwun punta. Bagong. Nan. Padha rarja sak praptamu Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kaliman tabik. Tinebena iki lho dune dumawahing tawang ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sak praptamu. Wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tompo. Bagong. Nun. Padha rarja sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jeluk. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gedhe tenane. Celeng ngono nek ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengecunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarja. Pengecunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarja sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa seru tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha rarja sak pratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku seru dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong padha rarja. Ngenten men dalam Baladewa. Jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serune ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gak salume? Volume ya salume lah. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler mangus kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratane
Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula. Ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-ketip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lha bingung. Ya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Anggere wetenge lara, tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ngateteken mati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah bantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten.
Mulandara kula suwun kanthi sanget Ndara Pandhawa keparing rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku keloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak. Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik lobong kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget.
Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndarasedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Najan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal, merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Candak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndarasedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndarasedewa niku sapa? Ndarasedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndarasedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndarasedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nang ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, geti kowe Truk. Ya sih. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndarasedewa. Ning nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe kok ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kangane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndarasedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndarasedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus ki terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa.
Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ono perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus kok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, kira lahir batin belani bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Terus kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ngono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sartan tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Bisri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo, Gong, wis gayeng iki, Gong. Ono piye kono? Kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir menane Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekaning pati. Gong, Iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ora marep rono kok. Lho piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu Jawa. Ayo Baladewa, wong Jawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, mati mlekane aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Ceket yo.
Libu arung karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malam-malam bakal tak puntung. Wani kalau Baladewa sing tawon dhewe awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesantren Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Pamane tarkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kene Jawa. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantenan. Padha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nile ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok enul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula men maring dawuh undutna Prabiyadana wis taken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti lanang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus.
Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ngodombeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Nyon tambah pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nun nggih, nyon pamit, Ndara. Iya sing ati-ati pono. Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Niripun kados pundi paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Yayi Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Yayi Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Yayi Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung kelawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Yayi Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tak waningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Kosek Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena ngopo? Sik, Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan sik meneng be, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Yayi Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes dayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene patining para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener.
Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatut Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Kyai Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersaning Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki ya sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti ya apa? Ora ngerti wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa keraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandra rak ngendikake to nek Semar lara bisane
Waluya nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro tok tiliki kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bapak Jodipati Kang. Yo Dimas. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijalke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebuski tok ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom Rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit Gong. Engko atukoke, jago khawatir ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. tak tambahi 01. Ya metu. Cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo nek duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas, sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Amang-amang nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak.
Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho, Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kakanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, ojo mlayu. Mlayu kok ayo. mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah sesati sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Terus ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane Modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndi sih, Andra? Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejak siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula, Den. ya selamat to, Tru. Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi men gaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Ya truk aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokeki dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki Madosi sinten goleki kowe? Modar. Yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel mrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Lu doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong.
Waduh, tentang pulau banget gong. Kowe dagel aku Tinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Sebabe Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari maksa kula wonten Kang Rama. Rasa nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Ngirung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu napa? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding ding tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Dia. Oh, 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 oh. Iya. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong ora. Anonya Ya sithik-sithik ora. turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe Sebabe padha kali Petruk. lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. pindah kono. Lho apa? Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasempatan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara Ties.
Mudar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ah iya. Nglereng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denge ya? Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprane manganak hanong paricata Mbak Lumembak. Dijampun. Mbak Lumembak lamun mambeng rombak ing samudra hangra. Sida ora iki, Ora omong. ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Amin Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sulo meneh mawon. Ya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujud ing Lora Petruk miwah ora Bagong ana ta mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lha domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mates iki? Werkudara ini arep ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelenggo sing apik. Malang kerik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha?
kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe sithik. Wah. Rada gedhe nek rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Cok. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah tekan ngene, Gong. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Bisa ning cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene ning cendhek e. Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembau katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrempon tau. Aku mok ajane tau. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo. Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan kakek kodese. Wis sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dengkul. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing mrayitno ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, Wah. Jangan begitu. kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Ha, iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh karo aku ora. Menungso ora tatanan kembali malah nata mati ora.
modar wae. Petro ketemu Baladewa tenan. Diwantel prol glangsar. Kapokmu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duweri. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki Kresna iki? Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh.
Oh, konangan Adra yo salen yo. Sik to. Men ngene iki sik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wigatine. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasa teng wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira yen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku Setyaki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati, iya ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, Meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlonsot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, Sing penting ora mati. lah iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak areman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye tinggake pisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon Paduka menika kedahipun Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klimasa menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klimasa mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe rata. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing nggawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Nyudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni ndek pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Mangkel aku kok. Senengane kok wong anggere rumangsa bener kok ndrus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna aku tak bali ning Mandura wae Kresna.
pilihanku. Aku wis nundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon diketunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo, Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Barep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Aku Terus kersane, ayo bali. bali ning Karang Kadempel mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih. Ya, Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Sawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Aja nikake lawan para Pandhawa, Kakang Semar Paragagi wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Kakang Semar. Mara ndak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Mongko Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swanun ing Karang Kadempel, Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samuriris eka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi gumaregel penggalih Lurah Semar Badranaya. Milon-lonan mandhap saking patenggan. Ndengongok Sang Badranaya lenggah, sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Titiyani Gandayani Trisanya den prayitna semurire seka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi. Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, iya Dipol, iya Kakang Semar syukur.
Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko, syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras, Truk. Wah, Bapak waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang raga, sejatine apa ingkang ginayu. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembari marang Kayiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabida gesang wonten ing Kayiwangan. Kebaing katentreman, kebaing kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula, gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibriyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem, praja ingkang gemah haripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol, teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar, yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tumanduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lan apa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Ndarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki.
budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dene. Tresna sinayang manglung winuraken Dewi Kramanira kang mitiraning astaning asta Ndara aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe ya ilanging pustaka Jamus Klimasada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klimasada ya semono uga Werkudara wegah ngono ngupaya alamane Demuragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur ora sah dadakaken gunung dibudalake kowe mabura ning Diri Gandara aku tak metu daratan karo Janaka ayo Dimas. Aklar pandan moncar tinonir kegonang suram-sara tetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ya jagat nangis tungkur wae jagat Werkudara wengakno permana jati aja kleru ya Yayi. Wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe aja mati tanpa aran kowe ingkang aja mati tanpa aran aku Nata Ndarawati lha kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati yen ngono kowe ingkang sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna aja ngawu gawar ngawur cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klimasada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa ingkang gawa pustaka Jamus Klimasada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klimasada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru.
Kowe aja ngawur gawar-ngawur. Aku kadangmu Nata Ndrawati. Aja mbok picake Werkudara. Mati kowe. Wah. Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndrawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan Nata Ndrawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten maring adhawu sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndrawati ae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi. Aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuwataning Kresna kae. Andita kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang. Ana pandhita muda sapa? Aku pandhita Klyang Kabur Kanginan mendung kebaraten. Ing endi tibane kono papan dunungku? Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepungke Nata Ndrawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndrawati nyuwun tulung kalan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalawan Nata Ndrawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh inginu dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndrawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndrawati. Sarta nyidra pustaka jamus miyang jimat Limasada. Waskita Jati, yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndrawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Jebul iki to sing sesingla Nata Ndrawati. Iki sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndrawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati.
mangsa ora tatanan. Jebul kekuwatane ngungkuli kelawan Werkudara lan Janakaya. Waskita jatak ungguli pustaka Jamus Klimasada lakon babar jatining wujud pahat. Kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pusaka pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Nungguli pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ical wujuding Nata Ndarawati wenteh nenggih dewaning panggoda panonton Iwang Mikulun mandya Bathara Durga tobat mati aku tobat mati aku piye Waskita Jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesinglaning mandya Bathari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggoda pangrentana lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Monggo miturut pitunganing Nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-adoh lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat neni Mimba pandhita Amas dadi pendhita nom sing mungsuh Kresna mau. inggih. Wah, Sedewa Wonten dawuh ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Ih, mboten dados menapa. Jar sedaya titahing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil Wonten dawuh
diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Setiwaya budal nang Karang Kadempel. Bondoro Kakang Semar pustaka Jamus Klima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Allah jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.